Cakning pesarean Bung Karno, Presiden pertama Republik Indonesia, Nduk Kutha Blitar, dibuka 24 jam kai mapak dino kemerdekaan. Dirupai jam bukae pesarean Bung Karno iki dikarepno iso ngladeni wisatawan sing kangelan kai ziarah awan. Panggon pesarean Bung Karno, Presiden pertama Republik Indonesia, sing ono Nduk Kutha Blitar, saiki resmi dibuka 24 jam. Jam buka anyar iku wis dilakokno Komite Kutha Blitar kai tanggal 15 Agustus iko, kai mapak dino kemerdekaan Republik Indonesia. Jam buka 24 jam iki bakal dilakokno terus. Peraturan jam buka 24 jam iki dilakoni kai ngwadai masyarakat utawa uang sing kangelan nek kape ziarah awan. Wali Kutha Blitar, Syaukul Muhibbin jelentrekno, peraturan jam buka 24 jam iki iso ngrewangi ekonomi UMKM sing ono nang saubengan kompleks pesarean Bung Karno. Saliyane iku, wong sing ziarah bengi dikarepno iso luwih kusyuk kae ndonga. Cekne ladenan masyarakat iso maksimal, petugas bakal ronda keliling kompleks ambek njogo nang pirang-pirang panggon kain njogo keamanan. Fasilitas utamane lampu ya dicepakno sampai tepak, ambek warga sing dayo ditoto maneh cekne gak umpel-umpelan. Perubahan jam ziarah iki wis disetujoni ambek keluarga almarhum Bung Karno. Kitfirul Aziz, JTV.